Prabu Baladewa kon mungsuh marang Petru. Wah, ngoten niku Petru wah klandang Menggala. Wah, Petru. Nah, kasil iki ngono kuwi. Senajan to Petru ora ngomong ngono ning dingendikake ra Prabu Baladewa ngono ora terus nesu. Iki wis rupaman sungkune menika wegik saestu lho. Kok padhake si lopo loro sak udon telu sak urupan iki patih. Lajeng sampun paman sungkune tonton ayo ditonton wae. Ayo, ayo, mandung apa itu? Mandung. Ayo, lungguh, lungguh. Ayo, iki Prabu Baladewa. Nata karo Prabu Baladewa sajengkangkan ling-guling kena kanggo janget kendhang. Ayo. Ora sandatak nganggo meneng wae. Yen pareng nata karo Prabu Baladewa iki Prabu Baladewa nata mandra Prabu Baladewa. Mender Meker November Desember Januari Maret April Mei Juni. Iki omong apa? Abang kula ki ora gepok senggol karo panjenengan penjate kemuring ora gepok senggol. Kowe nantang karo Prabu Baladewa yen panis sajengkan bling-bling bisa utawa wani dilat wesi abang ning sing diobong ora sing dicet. Nek sing wesi abang dicet aku ora gumun. Wesi abang sing diobong kowe wani dilat kowe padha karo kowe wani ke Prabu Baladewa. Ora ngerti kondange Prabu Baladewa. Nah, nggih ngertos. Nek ngertos ngoten nggih ngertos. Nek kok rada aneh niku mau panjenengan. Aneh piye? Nek payen kula niku wani dilat wesi abang ning wesi sing diobong ora sing dicet ngoten niku. Nek sing dicet ki senajan tok abang ning ora panas, ngono. Oh, ketemu akal ya. Pun sakniki ora usah dadak nganggo sing werna-werna. Ora usah nganggo werna-werna kepiye? Aku dilapuri Kurawa yen to kowe bakal wani karo Prabu Baladewa aja meneh mung Kurawane. Tumplaken gegamane, wateken Aji Jaya jan mantra sak panunggalane. Prabu Baladewa kon ketok ana ngarepanmu. Muni ngono ora? Mboten niku. Kowe muni mboten mergo ana ngarepe Prabu Baladewa. Yen upama sekecap muni ya ora tak jejeli tungkak lambemu. Kok galak banget to ya? Dipercaya sepisan kok galake ora umum. Ayo. Ora sadatak meneng wae ora sadatak aku glendang-glendeng. Kowe ora gelem ngakoni yen utawa ora bakal wani karo Prabu Baladewa ayo dijajal sepiro kating dayane. Ora mikir aja nenggala kowe.